Lur, iki yo prosesi jumenengan, tapi ora keraton Surakarta, tapi iki keratonku dhewe. Simak yo. Kawipun saha keparenga pinarak lenggah kanthi sekeca, ing mriki kula badhe matur bilih dinten menika adik kula Sigit Pamungkas sak gotrah keluarganipun niat badhe mapan wonten griya menika. Mugi-mugi kaparingana wilujeng ing samudayanipun wiwit dinten menika ngantos sak udun turunipun griya menika saged dinggeni ayem tentrem kebak barokahing Gusti. Lan mugi-mugi panjenengan sedaya anyekseni bilih siang menika dipun paringi sarat sarana kangge ngangruhi sedaya danyang ingkang mapan wonten mriki, danyang ingkang ketingalan, danyang ingkang boten katon, mugi-mugi sedaya paring jumurung kesaenan dumateng adik kula Sigit sak keluarganipun. Dene mbok menawi para-para ingkang sampun mapan wonten bumi meniki ingkang rumaos keganggu wiwit dinten menika kanthi tulusing ati sedaya mawon kula suwun ikhlasipun supados anggenipun adhi kula mapan wonten ing bumi mriki pinaringan rahayu singih Gusti ingkang Maha Agung saha sinengkuyung sedaya kemawon pagesangan ingkang wonten tlatah mriki. Kula kinten mboten saged matur kathah-kathah panjenengan kemawon kula suwuni ngamini anggenipun Mbah Kakung badhe maotaken donga. Monggo. Selamat malam ya, Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma